Assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Ki, badhe nderek pirsa. Nggih, kata kenapa? Kula nggih kaliyan makili kanca-kanca nom-noman menika badhe nderek pirsa. Pados jodong ingkang pas menika dus pundi? Nuwun sanane. Ngapunten kan kathah ningali buku-buku primbon. Menika kok beda-beda. Oh, nggih. Dan tak jelasno ya. Ya nek masalah golek jodoh ya golek dhewe ya. Karo kanca-kanca ngene iku ya golek dhewe, ya kenalan ya usahalah. Kan ngono. Nek masalah jejodohan sing tepat, sing pas iku ya apa? Mungkin sampean iki padha wis tau maca primbon kok beda-beda ngono to maksude. Nggih. Ngene. Yen menurutku golek jodoh sing pas iku ya memang dhewe selama isih urip nang tanah Jawa ya aja ngilangi ugeman-ugeman utawa pakem-pakem Jawa. Iku sing pertama. Jadi yang golek jodoh sing pas memang cara wong biyen iku ya hitungan weton iku penting. Jadi weton iku bener-bener dipertimbangno. Ngono lho. Ya. Sakwise sing pertama iku didelok, diitung wetone cocok apa ora. Nah, sing kedua bobot bibit bebet teko keluarga iku ya uga penting. Soalnya apa ora padha antarane ngene tak kei contoh. Seumpama padha-padha kelahiran minggu legi. Antarane karakter lanang karo wedon padha-padha weton minggu legi iku ya ora padha. Beda maneh saka bobot bibit bebet teko keluarga, didikane, tandurane wong tuwa biyen. Mangane ora iso digebrak uyah. Mangane kaya sampean iki karo kanca-kanca iki seumpama kok beda-beda pakeme primbon. Nah, masalahnya digebrak uyah. Mangane buku primbon iku kan isih wujud mentah. Iku yang menurutku. Dan ini isi perlu digali maneh, dibedah maneh, disempurnakan. Jadi EYD sing zaman biyen iku ora cocok yang digawe karo sing zaman saiki. Makanya disempurnakno maneh, dipelajari, dibedah. Sing sak temen iku sing ya apa? Kan ngono. Mana ora iso digebrak uyah. Tak kayak contoh, mungkin sampean-sampean iki padha krungu, tau krungu. Oh, yang ketemu 24 iku ora oleh. Kan ngono. Nggih. Kadang yo ketemu 20 ya ora oleh. Ning ora kok kabeh sing ketemu 24 utawa ketemu 20 iku ora oleh. Digoleki maneh, dibedah maneh. Sing bener-bener punjere, sing bener-bener ora bisa disatokne, diselarasno. Iku sing ya apa? Nah, makanya ana ing video-video sadurunge sejatine wis tak jelasno. Yang ketemu 24 sing bener-bener punjer, ora bisa disatokno, yaiku sing ketemu 24 tunggal kraton. Nah, makanya golek jejodohan iku memang ya bener, sing ngati-ngati. Pemane kaya sampeyan karo nom-noman ngene iki ya aja gusak-gusu. Nuruti hawa nafsu, seneng ketemu seneng, tresno ketemu tresno, akhirnya mengko penyesalan di kemudian hari. Soalnya niat dan tujuan berumah tangga itu kan selain ibadah supaya
kedepane bisa langgeng ayem tentrem sandang pangan kecukupan. Kan ngono panjune. Nah, makane kena apa? Sejatinya aku wis jelasno bolak-balik. Dan ini masalah jodoh ya sampean-sampean ini ki golek dhewe. Iku sing pertama. Sing kelorone lah iku memang weton iku ya penting. Nah, digoleki sing cocok sing ya apa. Sing ketelune nah, ijab nikah iki uga penting. Senajan jodone iku cocok, jodoh sing apik, sing pas. Ananging yen sampean iku meneh iku ora tepat golekno hari ijab nikah. Ya cobane ya padha ae. Ya bakal lunga teko. Mana iku satu kesatuan sing ora bisa dipisah. Jadi selain golek jodoh didelok teko weton iku sing cocok, lanjut ijab nikah iku juga sing cocok, sing tepat. Mergo fungsi teko ijab nikah iku kan gawe nunjang derajate pasangan itu mau supaya ke depane bisa rezeki lancar, munggah derajate. Kan memang selama menungso iku urip ning alam donya iku memang akeh coba lan ujian. Makanya wong biyen saking titene, saking jawane, anane hitungan jejodohan. Kan ngono. Nah, dan ini ora sembarangan, ora bisa grusak-grusuk. Ya, makanya buku primbon iku sejatine isih wujud mentah sing isih perlu digali secara pembuktiane, secara goibe, bener lan orane. Ini menurutku bukan kok ketemu neku piro, bukan delok dhisik wetone pasangan itu mau opo ae. Mergo kan wis tak kei contoh awal mau. Podo-podo weton minggu legi anangnya kena opo kok ora podo antarane watak sing siji lan sijine. Durung maneh umpamane lanang karo wadon yo siji maneh karakter. Kan ngono. Makanya bobot bibit keluarga itu juga perlu dipertimbangkan. Makanya ora iso digebrak ya. Makanya le sampean iku belajar utawa tahu maca buku primbon. Iku yo kudu sampean bedah, sampean gali, mangerteni, sempurnakan. Nah, iku lek menurutku dan menurut wong liya seje panemu ya monggo. Ya kan ngono. Tapi lek menurutku iku ya perlu disempurnakan. Itu EYD yang zaman biyen disempurnakan maneh kanggo sing nom-noman saiki. Ya kan ngono. Nah, engko lek kabeh-kabeh ora oleh, akhirnya kan ya cinta terhalang karena weton. Nah, kan ngono. Nah. Ya wis jelas ini tetap ya masalah jodoh sampean golek dhewe. Nah, mari ngono terus wetone dihitungi. Ya. Soalnya menurutku paling enggak iku ojo ketemu sing sak ngisore 20. Tadi nang video sadurunge sejatine wis tak jelasno. Kena opo kok ketemu 20 iku abot sandane ya. Soalnya susah munggah derajate. Daerah bener-bener dibantu saka tirakate. Sing nglakoni ya kudu kuat tirakat. Kadang kalau sing jodoh itu sing akeh coba lan ujian. Apa maneh sing ora jodoh. Lho kan ngono logikane. Nah, makane kudu sing ati-ati masalah babakan jejodohan iku. Makanya yang iso iku kudu ana sing runtut antara hari dan pasarane. Iku digawe penyatuan secara karakter.
Mengko maneh supaya dalam penyelarasan gorekno ijab nikah iku bisa ketemu sing pas, sing bisa padha nunjang derajate antarane wong lanang lan wong wadon di saat bangun rumah tangga. Wis paham? Nah, Matur suwun Ki sarane lan penjelasane. Mugi panjenengan lancar rezekine, sehat, panjang umur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.